Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa bihi nasta'inu 'ala umuri dunya waddin. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluh. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim, wasari'u ila maghfiratin mir rabbikum wa jannatin 'ardhuhas samawati wal ardh u'idat lil muttaqin alladzina yunfikuna fis sarai wadh-dharra walakadhimina al-ghayza wal-'afina 'anil nas wallahu yuhibbul muhsinin. Wa qala aidan as-sabirin was-sadiqin wal-qanitin wal-munfikin wal-mustaghfirin bil-ashar. Sadaqallahul azim. Dateng panjenipun para pinisepuh pepundhen ingkang satuhu kinabeten, dateng pangarsaning praja satriyaning negari, wonten kala wau panjenipun Bapak Carik nggih, Bapak Carik, Bapak Dukuh, lan mbok pilih wonten perangkat senesipun ingkang minangka pandam-pandoming para kawula dasih ingkang pantes pikantuk pakurmatan. Dateng ketua takmir masjid, Masjid An-Namirah nggih, ugi jajaran pengurusipun ingkang kula hormati, mriki menes nggih, Ketua Muhammadiyah Cabang Minggir, ugi mbok pilih wonten ranting sejajaran pengurusipun ingkang saestu kula hormati, para alim, para kiai ingkang kita takzimi, sedaya jamaah ingkang boten kula sebat setunggal mboten setunggal, rahimakumullah, insyaallah ingkang tansah pikantuk rahmatipun Allah Subhanahu wa taala. Sami sehat Bapak Ibu. Bapak Ibu sakit bedake tontonan kalih pengajian mboten? Sakit. Biasane nek tontonan ki kursi ngarep do disiriki. Niki tesih wonten sing kosong. Masalahe lenggah nek nang ngarep ki sanggane abot. Ngantuk ketok. Seneki entek ketok. Arep bolos ketok. Mula udah disiriki niku nek pengajian, ning nek tontonan nggon ngarep dodi nggih dodi goleki nek iso nang ngarep. Bedane meneh Bapak Ibu, nek pengajian kula amati sing rawuh sing enom karo sing tuwa akeh sing tuwa, ning nek tontonan akeh sing. Napa tuwa kok kudu sregep ngaji ngrumangsani nek cepak ngarak ngono. Mula nek wis ngrumangsani tuwa aja ketelai teklek nong krikilan tuwek-tuwek. Ngriki nggih wonten apa? Mbok ngacung. Iya. Kan pendo rumangsa nek rambut ireng saiki putih
nandake nek wis arep. Kok pinter tau Bu dan jawab. Untuk kerep saiki ompong kuwi tandane napa Bu? Heeh, wis kepengin ngerong. Kuping krungu saiki rada budhek iku tandane. Heeh. Tandane budhek. Ana sing jawab akeh cureke ngono. Mbok menawa kepengin didek-idek ngoten lho, ditablek. Mripat awas saiki lamur iku tandane. Heeh. Mula Bu, Bapak, niki jenengan kula nembe mawon rampung Ramadan dumugi Idul Fitri sakniki Syawal. Syawal niku bermakna meningkat. Syawalan artinya peningkatan. Dadi nek wis digembleng sesasi kudune mundhak apik. Ning kira-kira do mundhak apik napa mundhak elek? Wong nyatane wingi do sregep nang masjid saiki wis akeh sing ra nang masjid. Aja tiru nggen kula poso wingi sregep nang masjid ning le nang masjid wingi nek arep buka. Tarweh ra ketok, subuh ra ketok, dhuwur asar ra ketok, ketok meneh arep. Kene ya ana. Lah masalahe minggir iki ora adoh saka godhian. Berarti ya padha. Nek Syawal tulisane sing teng dhuwur niku artine mboten peningkatan. Nek wene siji niku niku artine Syawal sing tulisane wene siji iki mbalang. Berarti Syawalan bermakna balangan ngoten lho. Ning panitiane irsah nesu. Wong ya kula mi ngomongke wong oke-oke Syawalan ki le tulis wene ming siji. Sing penting paham kok, peningkatan sing penting. Mila saniki kudune nek jenengan kula ngrumangsani nek dosane akeh. Harapan Ramadan wingi akhir Ramadan dosane di ngapura. Mula nek wis tekan Syawal digunakke momentum bulan untuk saling memaafkan silaturahmi ngapura ing ngapuranan. Ning aja diyakini nek bulan Syawal ki bulan sing apik nggo saling memaafkan, tidak. Itu tradisi sing apik niku nek njaluk ngapura rumangsa salah lek njaluk ngapura. Ora njaluk ngapura kok dedak ngenteni bodho. Iya nek umure apa ana sing sepuh-sepuh. Niku wong jenenge pati iki ora ngerti. Ketoke glegere sehat, awake lemu, jebule mati ya ana. Ora lara mati ya ana. Urung tuwa mati ya ana. Tuwa lara-lara ora mati-mati ya ana. Mula jenengan kula kudu okehno golek sangu mbok menawa sewaktu-waktu. Lho sapa ngerti engko mulih ngaji? Sapa? Simbah lagi brai nganggo nerok mini tandan moblong-moblong kayak bintang. Halo. Kok ya do apal ya Pak ya? Nganggo jaket kulit sepatune lipstene merangsang kayak bibir. Yo ngaji sing apik, nyanyine ya sing apik. Simbah tindak ngaji ngajak putra putri ngaji aja ndomblong aja padha jageng aja dipersulit waktumu wis sempit hayo do sembahyang rizkimu ben gampang. Allahumma
zaman kemajuan ra edan ra aja manut sing gondelan. Kono jawab lawang, kono maune sing jawab kutang ngono. Aja mondar mandir bisa dadi ken, hayo podo mikir aja lali dikir. Mula ngaji dalam rangka dikir, wayahe ngaji kudu diimbangi karo mirengke le dikir. Ngaji ki sing ganjarane akeh, limangkat dhisik dhewe le tengokno ngarep dhewe le kundur keri dhewe. Arep ngaji ning etuk ganjaran sithik mangkat keri, golek nggon mburi rada peteng senake dobel. Nah, mula ya sak niki jenengan kula ngaji dandani ati sing wis 2 taun niku ora entuk pengajian. Nyun sewu kula yo ngrasake nek anane koro itu. Coro niku jelehi nggih to. 2 taun dianake PPKM, pemberlakuan pembatasan kegiatan masyarakat. Niku jan yo jelehi tenan. Kula yo kono imbase. Nek kanca-kanca kula ning ngarteki PPKM iki ora pemberlakuan pembatasan kegiatan masyarakat, ini pengurangan penghasilan kiai dan mubalek. Iya. Mula nyuwun sewu, sakniki jenengan kula wis etuk nganake pengajian, yuk lek golek sangu, sangu mbok menawa sewaktu-waktu jenengan kula mati. Nyuwun sewu. Iki pemanasan rene ya Mas Juli. Sing jenengan nyiapin apa, Nduk? Ya, sebuah lagu bekal sewaktu-waktu kita mati. Judulnya Mang Tebak Piyambak. Iya, Mas. Ramadan bulan tarbiyah, Ramadan bulan pendidikan, berarti harus ada unsur beda kali ini. Saben sore ayo podo ngaji, saben bengi ayo tangi. Senin Kemis poso dilakoni, sholat duha ditertibi, yang toko we bisa anglakoni. Urimu mau ditekan ing pati, wong urip ana donya heling mring kuasa satenane sliramu bakal mati dosa kapan ra ngerti. Hei menungso kowe aja lali, siap no sangomu mati. Onan donya pirata suwene, nang akhirat selawase ngibadah kowe aja lali, aja nganti ketungki pamburi. Ngibadah kowe aja lali,
aja nganti keton tiba buri. Bapak Ibu, jenenge getun ki ra ono sing nang ngarep. Leres Bu, jenengan kula niku ibarat urip nang donya ki mampir ngombe. Sok nek nang surga jenengan kula niku kekal. Nek wis mlebu surga ra iso metu. Ning nek kecemplung neraka iso dintaske munggah swarga. Nek nang swarga metu apa arep kepengin ngayek napa? Ngrasake neraka kan ora. Masalahe nek nang surga ki ra iso metu, tur nek nang surga wis ra kepengin. Kira-kira Bapak Ibu kepengin surga napa kepengin neraka? Surga ki regane larang napa murah? Hah? Murah. Neraka regane larang napa murah? Teh sak gelas pira? Sing memabukkan iku sak gelas pira? Kok jenengan ngerti? Pengalaman, oh bakul. Diku. Pengajian ki bekal untuk masuk, tiket untuk masuk surga. Jenengan pengajian tindak mriki pawitan tenaga, pawitan sempat sehat awake mangkat nyun sewu isih diwenehi snack. Ana kotak infak rang leboni rapopo jatahe padha ya ming kebangeten. Wong diwenehi snack regane 5000 kok mleboni 2000. Mriki nggih wonten. Lah iya ketok kok. Jenengan golekno sang apa to bekale wong dong ibadah niku? Bekal ibadah ki siji iman. Napa Bu? Sing kira-kira rawuh niki pon donde iman dereng empun. Wong nek ditekoni agamane apa? Islam. Kitabe apa? Quran. Nabine sapa? Muhammad. Ning sok salat nang masjid ora? Oh, kok jujur? Sok sedekah ora? Sok sok hoo sok ora ning kerep lesok? Poso ora? Ora ning mangkat buka bersama ora? Niku piantun keliran. Ning sedulure miri sewu. Awang kanca bola. Iku iman. Mula sing rawon iki iman iki kualitasnya do beda-beda. Nek cara ngen kula ana sing imane niku Islam niku ming tertulis tenggen KTP, salat ra tau, poso ra tau, nang masjid ra tau. Ning tek tekoni agamane berarti sok sing munggah swarga KTP-ne. Beda sing do rawuh niki kabeh salat. Ning saiki ra ono sing salat. Wingi yo kabeh poso, ning ana sing ra nutuk terutama ibu-ibu muda. Mergane ketamon jenengane menstruasi. Anek bapak alasane ra poso apa? Paling parah nek bapak ora menstruasi ning mencret. Lah iku etok ra poso ning nyaur. Poso Ramadan ki ping 30 apa ping 29 wingi niku nek dibanding kali poso sunah di bulan Sawal 6 dino jumlahe 2-3 kali lipat. Nyun sewu menurut jenengan abot sing poso sunah nyawal napa abot sing Ramadan wingi? Eh?
jumlah iki 26 niku kae 26 niku abot sing 26 napa abot sing 6 iya bener nggih mergane sing 26 kancane oke sing 6 mbok menawa sing mangkat iki urung ana sing nglakoni nyawal termasuk sing ngomong. Kula ya insyaallah nyawal nek kula niku le nyawal nek menurut kula kula abdole keri. Mergane nek arep awal kula jadwale rada akeh. Engko nek kula nyawal, engko nek disuguh kaya teng mriki, kancane do ngunjuk kula meneng wae. Ora wonten abdol-abdolan. Hari kedua boleh, terakhir juga boleh. Sing penting 6 hari di bulan Sawal urut monggo ra urut rapopo sing ora apik sing ora nglakoni nggih. Wah ganjarane niku menghapus dosa sing taun kepungkur karo taun sing arep teko. Hebat niku Bu. Ngono kok ya do abot. Ngono kok dimesti dijenengi Sawal meningkat. Wong nyatane niki wau kula lagokke saben sore ayo padha ngaji wingi do ngaji Bu. Ngen kula niku bar tarweh darusan arep buka pengajian ana bar subuh pengajian ana bar tarweh bar salat isya arep tarweh pengajian meneh selalu ada pengajian akad pagi isih ana meneh nyun sewu akeh banget nyun sewu sakniki tesih mboten mriki bar ngisya ana darusan mboten kok ya padha ta ya arep menjelang maghrib ana buka bersama mboten? Mboten. Berarti niku mundak apik apa mundak elek? Hah? Sing muni mundak apik sapa? Kuwi jenenge kewalik, Bu. Sawal ki meningkat malah menurun. Saben bengi ayo tangi wingi jam 3 tangi sahur jam 4 sahur apik do tangi ora turu langsung nang subuhan sakniki nek bengi tesih do tangi mboten Bu lho tangi niki salat po pipis. Senin Kemis poso dilakoni salat duha ditertipi yen to kowe bisa anglakoni uripmu mau ditekan ing pati insyaallah nek jenengan kula niku bekale ibadah siji duwe iman imane men apik men imane niku men dikatakan meningkat sesuai bulan Sawal niku titenane telu wong imane apik iki titenane telu Bapak Ibu siji seneng nang masjid loro seneng maca Quran telu seneng istighfar dan dikir kira-kira jenengan imane pun apik napa derek monggo mang ngen-ngen aku mau diomongi Zulianto imane apik iki catetane siji seneng nang masjid pun dosok teng masjid napa dereng berarti nek dereng imane dereng apik padahal Pak jenengan iku Jumatan iki seminggu pisan mawon Pak nggih dina Jumat Bu resah ngoyo-ngoyo subuh ya mirong rekangat kok jenengan ping pinten subuhe. Nah izo gajarane paling okeh niku nyun sewu. Seneng nang masjid, masjid iki saiki ra ono sing elek termasuk mriki lawas ning apik. Lawas ning apik bangunan lama tapi masih pantes. Nyun sewu sing rung apik iki kadang-kadang jamaah. Yen kula iki sing donong masjid niku ming do diwakilke. Wi ora setiap omah mewakilkan. Sing mangkat nang masjid yo ming kuwi-kuwi wae. Padha mriki. Oh, nek sak omah mewakilkan satu saja datang ke masjid, masjid ora bakal amot. Kula niku nate nginep teng masjid Jogo Karyan Jogja. Mereka ini subuh tekan subuh rung tahu jamaah ini kura kebak yang sewu liko lantai dua orang mengisor dua terisi
Masjid Jogokaran sebagai masjid percontohan orang ing Jogja se-Indonesia. Karena di Masjid Jogokaran itu subhanallah niku teng riko niku wis duwe klinik dhewe, wis duwe napa nika badan usaha piyambak. Mula nyun sewu infak niku nek teng riko infak saking jamaah harus dihabiskan. Sing go bangun orang jimo infak niku go mal usahanya mriko kagungan hotel Arposowi tuku hotel nong kali urang regane 3M, berapa sing go nyantoni beras anak yatim sing go nyantini wong-wong sing boten duwe jogo karyan atas nama masjid di sawah beberapa hektar kuwi ora kok dol berasnya orang beras panen sing ditanduri sawah niku didongke kembalikan ke jamaah sing dereng beruntung. Dan saya saat niki coro makmurkan masjid ya oke pak gen kulo pendak Jumat saat niki ngendidi melai wis ono Jumat barokah niku pengaruhnya ternyata jamaah sing Jumatan munda pak. Ingen kula niku terbanyak jamaahi Ahad pagi 120 110 niku jamaah setiap Ahad pagi ning sing jumlahe 100 jamaah Ahad pagi tok. Mergane Ahad pagi niku bar subuhan pengajian bar pengajian sarapan. Engko nek setu poliane Ahad ya kembali sing mangkat ya minggu iku wae. Lah berarti onone sarapan munda jamaah. Apa meneh kali abu niku sing mangkat nang masjid absen sing apik absene hadiahi umroh. Niku masjide makmur. Niku nyun sewu sepuh-sepuh do kepengin diumrohke masalah nek sing absene apik umroh gratis. Sing bayari dudu takmir, Pak. Sing bayari ya sing arep umroh kuwi. Nek carane kan ra krasa, dhe'e absen nang masjid wajib nyemplungi infak minimal 1000. Ha nek sedina niku ping 5 nang masjid, salat 5 waktu teng masjid, niku minimal 5000 ping pirang jamaah ping 1 tahun bisa ngumrohke 2 orang. Nah, kan kula ya tak usulke, yo nganake absen engko diumrohke gratis. Apik kuwi ning rung do setuju. Itu banyak cara. Masjid di mana-mana sekarang sing maju mesti dikasih wifi. Gen kula yo kok do seneng pingpong diwehi lapangan pingpong teng masjid Al Mutakin lereni kok teng masjid pingpong diwehi ngeten iki mengkeh men mboten nek udan mboten kudanan do pingpong apike sing pingpong niku le mangkat bar jamaah salat nggih poso niki le tatrap bar darusan mengko jam loro gek mulih nyun sewu ora ngenteni subuh ra ketok. Ora apa-apa aja nesu, sing penting seneng nang masjid sik lama-lama terketuk hatinya. Ngen kula infak masjid niku digunakan jamaah yang sakit atas nama masjid dibantu semampunya. Itu untuk memakmurkan masjid dan saya yakin iman yang kuat iki kalau senang ke masjid berarti itu nek nang masjid ki jamaah salat. Mulane nek jamaah salat Bapak Ibu niku nyun sewu ngen kula niku ya paling ya padha mriki sing disenengi imam iki sing le maca malah sing cendak-cendak. Kul wallah ina auto ina iku imam seneng tenang. Oh makmume seneng ning nek maca sabigis sing ra watuk dadi watuk. Ning sabigis kok ana sing ngoten niku. Bareng ngono sanding ya ngoten niku protes niku. Padahal jenengan kula niku amal yang lain itu tergantung salatnya. Awalamu yukhasabu bil abdu yaumal qiyamah. Masalah sok nang akhirat sing dhisik dhe bakal dihisab ya kuwi salate. As-salatu saluhat sairuhu amali nek salate apik liyane melu apik. Ning nek salate elek liyane katut elek. Ya, min sewu
kula niki dereng nerangke Sawal lho, Bu. Niki mangke ngajine tekan jam pinten, Mas? Manut. Ana sing muni tekan subuh gelem tenan. Ah silakan kula tak mulih. Ya Mas, selingi dulu Mas. Ajak-ajak ayo salat. Ya, insyaallah jam 10 ya mungkin lebih sedikit nanti ya. 1 jam. Pripun, Bu? Larang. Jenengan bayari napa? 5 waktu salat wajib. Ini rumah ini geleng, kalau ngomong ini geleng sih. Isa subuh duhur asar lan maghrib iku aja nganti Allah kudune jenengan pantes itu hadiah, Bu. Amun tak mantuk wae. Sing pra yo ka. Monggo Bapak Ibu semangati disegaki nggih. Ingat setelah pulangnya tenegi. Yo sholat sholat. Korong bareng. Yo ngoten. Senggane ora oh. Nek oki ngenyek. Yo sholat sholat. Ping pindho kesusu. Kedap yo salat salat yo salat salat ya Bu makin jenengan jawab salat ngeten nggih Bu Bapak mendelrien Bapak I salat ketenan Bapak Ibu I jenengan mireng mboten ana sing japrei ngono. Sareng-sareng putrane penyanyine sedaya sing rawuh salat kabeh sing gelem ana sing ora salat barang kok ya. Ayo padha ditindake kanthi khusu.
Allah nandak kene isih urip kabeh. Najan habot sawe bagian munduk. Nah, pintere nek karo penyanyi ngeten iki, ngriku sing nyanyi kula ndek kesempatan ngombe ngoten iki. Ibadah jenengan kula menika ingkang nomor setunggal iman lan iman amrih kiat, monggo titenanipun siji seneng teng masjid, nomor loro seneng maca Quran. Maca Quran itu nek tenggen surat Al-Isra niku disebutaken wa nunazzilu minal qur'ani ma huwa shifaa'u wa rahmatun lil mu'minin. Quran itu sebagai apa? Wa shifaa'u obat. Biasane ngambil Quran, ngambil ayat Allah sing do digundungake niku dipendhet sing minangka ibuning kitab. Jenengan nek kendungake piantun sing sakit, monggo sipulan niki sakit kita dongake kanthi maos surat Al-Fatihah. Karena Al-Fatihah itu ibunya kitab dan maaf tidak terlalu panjang tur okeh sing apal. Coba nek jenengan sipulan sakit, monggo kita wasaken surat Al-Baqarah. Ngoten niku mlayu kabeh mangke. Iya, Quran itu sebagai obat tetapi juga sebagai syafaat. Makanya di samping kita sunnah akhirat itu kalau mendapatkan syafaat dari Rasulullah, Quran juga bisa memberi syafaat.
aku Quran yang senang kamu baca, ini aku akan menolongmu, kata Quran seperti itu. Mula ojo do leren-leren maca Quran. Nek menungso kok jelek maca Quran, berarti wis kepingin diwacake, alias alias mati. Sing mong mati kan diwacake. Nek jenengan isih urip kudu seneng maca Quran. Sedinten sedalu pinten jus? Hah? Kakean. Yo pinten rukuk? Isih kakean. Yo pinten ayat? Oh, maca Quran kok bendo ming alif lam mim wis. Alif lam ra. Niku nyun sewu kebangetan tenan. Mula nek Quran niku nek dibanding karo HP apik endi le? Quran ro HP apik endi le? Hah? Ha, ibu sing tak kan jawab, HP karo Quran apik endi, Bu? Apik Quran apa apik HP? Apik Quran ning le buka kerep. Ku jenenge ngapusi. HP kira nggowo HP diluk rasane ana sing kurang. Pasar nggowo HP turu we ngadep. HP sing parah niku nang WC we nggowo. Terus sing arep di video apa? Allah Bu, padahal Quran itu juga bisa sebagai obat apa? Mengobati dikala ada orang marah. Ra percaya bapak begitu weng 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 jenengan langsung wacakno Quran Yasin ngene. Ora bapak terus ndredeg. Loro untu ki mari wacake Quran, Pak. Nek ra mari protes tenggen kula. Ing syaraté siji wae kudu jenengan penuhi. Apa? Aja leren li maca nek untune rung mari. Ora Quran kok nang omah ming disimpen rapi, gek kepara ana sing ngece karo Quran. Lah opo le ngece? Nggo nyelempetke dhuwit. Maaf, Quran kok nggo nyelempetke dhuwit ki alasane dhuwit diselempetke teng Quran ki alasane opo? Men ra dicolong tuyul. Padahal nek dhuwit dilebokke tenggen Quran, niku nyon sewu tuyul malah seneng lenjibuk. Arep ra dicolong cuyul ki resepe gampang, rikala ndekeke maca tangawut basmalah, lebokke lemari, kunci aman, tuyul ra bakal iso njipu. Nek ilang kudu tuyul, Bu, garwane jenengan sing njipu. Mula do seneng maca Quran, ha kanca-kanca ya terus gubah lagu. Mbok menawa jenengan ya apa lagu niki? Biyen wis tak wenehi wujud Al-Qur'an kitab suci, nalikaning munggah haji ning tanah suci, malah mung mridili ilang siji mbok siji, apa kowe lali ro welingku wingi. Judule lagu apa, Bu? Semune tali kotang. Tali kutangki lagune dembien wis tak tukoke ujut tali sak. Oh, bapake sak isine ngono kok. Iku judule kitab suci Al-Qur'an, ra percaya. Yo Mas Juli, simak lagu ini. Ra ono sing muni tali kutang. Wujud Al-Qur'an kitab suci, nalikaning munggah haji ning tanah suci, malah mung mridili ilang siji
moko siji apa kowe lali rewelingku ingi najan mung ora rajane iku kanggo salawase apa rata waca samanani Al Quran iki diturunke marang Nabi kanggo tuntunan kabeh umat Islam. Al-Quran iki kitab kang suci. Al-Quran iki kitab kang suci. Monggo ibu bapak jaga iman jenengan kula do seneng maca Quran sing nomor 3 okeh nole istighfar kalian dzikir. Insya Allah dengan dzikir dan istighfar kita akan terlepas dari godaan setan. Artinya karena selalu ingat kepada Allah. Dadi ibu-ibu nek dijak koncone kumpul-kumpul ken ngrumpi niku nek jenengan dzikir mesti arep nolak. Ning biasane malah dijak ngrumpi ngegongi Julianto kan jeleng kok ngoten niku. Kudu nenek ngerti arti jak ngrumpi iki terus dipimpin Bapak Ibu nek arep ngondo monggo kita awali kanthi basmalah ngoten niku. Engko bubar niku. Maka ini Idul Fitri kita kembali kepada kesucian. Biasanya nek Idul Fitri niku dilambangke gawe napa Pak Bu? Kupat. Kupat niku pojokane ana papat. Ana sing lingarteke, ana sing lebar, luber, labur. Napa malih ngoten iki kanca siji. Labur putih. Monggo mawon niku le memaknai, tapi yang jelas menyambut setelah puasa menuju kepada hari kemenangan. Maaf, maaf, maaf sekali. Halo le, pun ngantuk dereng. Engko nek ngantuk, nek men ra ngantuk jenengan nyawang kula. Nyen sewu le, tak kandhani yo. Aku ki makhluk sing paling apik dibanding sing nang gembira loka. Jenengan pernah nang gembira loka? Heeh. Weruh munyuk tau? Bayangno munyuk nek kalih kula bagus ndi? Boleh jawab muni bagus munyuk ngene. Rapopo le aku nek ro munyuk bagus munyuk bapakmu koncoku. Iya, li menyambut kemenangan kula nate Bu, sawal sak dereng corona niku, sak grup diundang teng tempuran Magelang. Teng tempuran Magelang. Kanca-kanca mangkat esuk kula keri pancale acarane bar dhuwur, kula duwe jadwal kalih dulu. Saya nyun sewu jadwal pertama, wonten telu jadwal pertama, kula ken maem kaya teng ngendi mau ora gelem. Mengko wae, aku lek arep pindah pindah ping loro engko sik wae ping telu engko sik wae aku terus pindah teng tempuran saka esuk ra sarapan tekan tempuran nyun sewu dilebokke dilalah tenan wah le nyubuh jan kaya ngene iku warna-warna kula batin wah cocok iki nek kene maem tak njimuk akeh jebule nang kono tradisine dijupukke Pak. Ora itu jimuk dijupukke gek kula kaget
kaget pak, kulo ki ngelih tenang ini jupuknya sidik pak. Tapi yo biar mana pak yo akor tanduk jemur di wisin tau kulo yo gengsi sidik yo. Wis tak nikmati begitu rampung kulo dijak nong masjid dilalah nong masjid ki ngliwati omah limo niku syarate nek teng mriko sing diliwati kudu dileboni. Nah, setiap lebu omah kuwi kon maem, Bu. Bayangno, oh bare male jemuke sithik iki kok ndak kene ora maem, mulo ping pindho ya dijemuke neh sithik. Dadi tekan ping 5 omah kuwi ya warek tenan iku. Ngisi pengajian rampung. Ah niki sing nyun sewu, kula nek wonten sing tersinggung nyun pangapunten nggih. Teng tempuran mriku niku buar pengajian sawalan lima napa niku istilah lima gembira mendapatkan hari kemenangan wis rampung le basa niku teng riko niku saking sing sepuh-sepuh niku nyun sewu niku merek mercon sing dhuwur dhewe ku mercone gedhe banget rada cilik rada cilik rada cilik sing nggo daden iku sing paling cilik kaya neraka niku neraka niku sing nggo daden sing cilik-cilik sik rencah. Sing cilik iki disumet pletik-pletik-pletik. Wah, sing arek iki ora tah nom-nom nek mriko sepuh-sepuh nggo sarung tuwa-tuwa ngerek percon iki. Teng mriko, nek ngene kula mboten edok. Nek teng mriki insyaallah ora ana. Ora ana sing ra nyumet ngono. Teng mriko mulai ya Allah kula sak kanca ya Mas Juli, niku mulih niku kuwabeh niku disambut dengan mercon niku kula ming bayangke niku le tuku pirang yuta ngoten niku. Nek niku lek tuku jutaan niku tidak akan membawa manfaat. Nek mercon kuwi diwujudke dhuwit titipke teng panti yen kula. Wah niku nyen sewu sok nek mati jenengan kula sok nek mati niku bakal do dirubung kewan sing menjijikkan. Lingi-langi kewane niku nggo sedekah. Lah nek ora nggo sedekah apa nggo tuku mercon. Sok nang kuburan dirubung mercon. Niku nyon sewu, niku nyon sewu nggih. Niku sing mateni kewan menjijikan niku le sedekah. Dan nek jenengan ngerti wong sing kondo mati kae nek iso bali nang donya niku sing arep ditindakke dhisik dhewe le akeh sedekah. Masalah sing nggo ngancani nang alam kubur niku sedekahe jenengan kula. Nyon sewu. Kula ngisi ngoten niku teng Kulon Progo ana sing nyletuk kaya wis tau mati ngoten niku le ngomongke wong mati ngono. Lho aku urung tau mati ning aku yakin. Nek aku yakin iman duwe iman yakin aku ora perlu mbuktekke. Nek kowe kurang yakin buktekno kula ngoten niku. Acarane pi ah, mati yo dhisik ngoten niku. Jenengan kula nek sedekah niku ming sithik, niku sesuk sing mati kewane sing cilik, sing gedhe isih urip. Ning nek jenengan kula nek sedekah sing gedhe, luwih tuku mercon sing gedhe mau diwujudke kanggo sedekah duwite disumbangke nang anak yatim panti asuhan utawa masjid, niku nyun sewu sok mateni kewan sing gedhe. Nek sing gedhe mati niku ambruk ngebluku sing cilik mati kabeh. Mula nek sedekah ki sing apik sithik penting ikhlas napa akeh tur ikhlas. Nah, okeh tur ikhlas. Ning sing jenengan tindake sing sithik penting ikhlas, napa okeh tur ikhlas? Lha ku jenenge cethil. Jadi kembali kemenangan kita rayakan apa ya? Digunakan untuk saling ajang silaturahmi dengan senang, banyaklah sedekah. Kan tadi kula aturke ayat teng ajeng wau. As-sabirin was-sadiqin wal-qanitin wal-munfiqin wal-mustaghfirin bil ashar. Kita Ramadan digembleng untuk menjadi orang yang sabar. Kita tetap sabar di luar Ramadan. Kita digembleng untuk menjadi orang yang jujur setelah Ramadan. Kita tetap jujur. Kita digembleng untuk menjadi orang yang taat di setelah Ramadan. Kita tetap taat menjalankan perintah dan meninggalkan larangannya. Terus kemudian kita digembleng untuk menjadi orang yang dermawan. Setelah Ramadan kita juga harus menjadi orang yang dermawan. Wal mustaghfirina bil askar. Kita Ramadan digembleng untuk istighfar menjelang subuh. Mari kita lakukan setelah Ramadan ini. Tetap menjalankan tahajud dan berdoa menjelang subuh. Itulah yang namanya mendapatkan kemenangan. Maka ibu bapak, nyun sewu, ono
bar satu riwayat bar salat Id Nabi kita Muhammad membaca amin 3 kali. Ternyata riwayat menyebutkan malaikat Jibril berdoa Muhammad Rasulullah yang ngamini. Monggo, kalau aturke doane malaikat Jibril saat niki sing ngamini jenengan nggih. Purun sing seru. Doane gini nomor 1. Duh Gusti Allah, mugi mboten panjenengan tampi posone ibadahe salate dateng tiang ingkang medhot pas seduluran. Sing ramin berarti serik rada nggone. Haleni. Duh Gusti Allah, mugi mboten panjenengan tampi posone ibadahe sajroning Ramadan dateng tiang ingkang medhot pas seduluran. Dadi nyun sewu jenengan nek saiki isih dineng-nengan wingkas jaluk ngapura nyun sewu le poso muspro tertolak. Mula nek ora nesu nek petuk karo tanggane wis pawitan wae lah esem. Mula nek ana wong nesu petuk jenengan mesemo. Dilalah sesuk petuk meneh mesemo. Dilalah ping telu petuk meneh mesemo kok kono le jawab ya tetep jabrut. Jenengan tetep mesem. Aja diuni waras sudi aku mesem. Ngoten niku le mesem ping telu luntur ganjarane. Mesem iki juga termasuk sedekah. Mulane arep sedekah ora ndek apa-apa, oke le sedekah kerepo mesem. Jadi nek petuk karo tanggane mesemo, kepethuk karo sing nagih utang. Ora petuk apa-apa. Stres kuwi. Mula jenengan nek ora apa-apa kok mesem stres, wong stres iki tandane gampang, ra tau waing. Jenengan mang goleki wong edan kae nek waing le tok putu terus tok sodor kita nggih kula tak ijoli dit 1000. Nek wong edan kae nek waing tok putu engko dijolke 1000 tenggen kula dik. Wis arep pirang taun ning goleki wong edan waing. Nomor loro wong stres iki tandane nek nangis ra metu luwe kuwi stres. Mula jenengan nek nangis kok ra metu luwe gonong dokter. Lah milane sewu tertolak ibadah tidak diterima karena kita mutus persaudaraan karo sedulur dhewe kok neng-nengan. Mbok menawa ki mergo apa kok bisa menjadi dengki srei apalagi dendam sampai mati ibadahnya tertolak mesake tenan. Si nomor loro monggo diamini. Duh Gusti Allah, mugi mboten panjenengan tampi posone ibadahe dateng tiang estri sing wantun kalian kakungipun. Bapak saya seru. Batine bapak rungokno. Mela Bu, aja pisan-pisan wantun kalian kakunge. Karena apa? Surga istri itu kesetiaannya terhadap suami. Mula jenengan nek setia terhadap suami tidak ada kata yang pantas terucap di depan suami kecuali kata za. Jadi nek suami kundur saking kerja rasane kesel Bu, awakku kesel mbok tolong pijeti. Ibu jawab Leza kok rumrengut. Baleni Bu awakku kesel mbok tolong pijeti. Jawab sok ngoten mboten Pak. Oh. Malah Bu awakku kesel mbok tolong pijetine jape. Ngerti ora awakku ya kesel. Mbok kene nek kon idak-idak ngene. Wong lanang meneng wae mergo wedi ning pikirane muyet kapan bojoku tak jolke ngoteni. Suami yang menyanyiakan, yang mendolimi istri itu juga tertolak Pak ibadahe. Mula yo nyun sewu Pak, mbok yo enteng to nek ngucap nyelokke garwane iki mbok sing apik. Rasulullah itu nek nyelokke garwane ya Humaira, putih yang kemerah-merahan. Kula niku yo arep nyontoh Rasulullah, arep nyelokke bojoku ya Humaira ning ra cocok wong bojoku ireng. Aku harus muni ya ajar aswat engko yo nesu. Mula kula nek arep pamit ngaji ngeten iki wau, kula pamite ora ya Humairah, ora ya ajar aswat ning yang ngoten niku. Ora percaya tekan ana bojoku. Kula nek pamit nek arep ngaji mesti yang ngoten niku. Karena apa? Bojo siji tak amene iman wong kula nang omah wong loro.
anak kula loro sing setunggal dipundhut dening Allah, sing setunggal teng pondok. Dadi kula berdua di rumah. Nah, makane kula nek pamit yang dadi kelingan kalau manten anyar. Dadi le yang ki ora minek manten anyar. Allah, manten anyare yang kesandung sidik dik loro ra aku sing mati. Mbasan wis tuwa iku kesandung le ngelokke matane. Nanti boncengan ceklan kenceng basan saiki ibu njaluk bonceng bapak nyari ibu bapak ibu ngendika pak mbok terkenong pasar ngerti lah wakmu ki lemu ngerusak keban ambian nanti dijak kondangan dijak nong dijak mergo keenom bertati manten ki parfume Akmal Boro kanca blanca barang saiki tua turwe ngurung-ngurun apa parfume ganti Remason PPO mula bapak niku le ngelokke piye iki ki apotik apa menungso. Maka seorang istri berani sama kakunge maaf tertolak ibadahnya. Aisyah itu nek nyambut Rasulullah niku kundur tindakan Rasulullah kundur. Aisyah iku nyambut tekan ngarep lawang mencium tangannya. Ngen jenengan sok ngeten iku mboten Pak Ibu. Blas. Begitu nyambut cium tangan langsung mundur gawe ki wedang. Jenengan sok ngeten mboten Bu? Blas. Atur sing jenake tindake napa nek gemati karo kakunge? Ida. Wedwet. Nya Bu, tolong itu. Alhamdulillah, terus disayang. Rak. Duwite tompo sayang moh. Rasulullah kira dai unjukan, diunjuk ra ditetaske, ora dintekke. Sing entekke sinten? Aisyah, bibirnya di yang Rasulullah yang menempel di gelas, kemudian bibirnya Aisyah juga ditempelkan bekas bibirnya Rasulullah. Itu nyun saya njenengan sok ngoten niku. Blas, masalah jenengan nak ditempelke paling batin mambu rokok. Ngoten niku ya Allah, ning kula ya ora tau. Ya paling tidak bikinkan minum gitu loh Bu. Suatu ketika Rasulullah itu minum dintek. Jebul Aisyah cemburu kok Bu. Ya Rasulullah, apakah ada wanita lain di luar sana? Rasulullah ngerti nih Aisyah cemburu. Enggak. Ini masih sedikit. Kemudian diminum oleh Aisyah. Terkejut Aisyah Bu. Jebule apa? Gulane keliru ya. Nek ibu nggak pakai wedang, gulane keliru ya. Jenengan pripun Pak? Apa yuk kesing gawek? Ngeracuni wabuye kuwi lho. Makanya istri berani sama suami, suami yang mendolimi istri tertolak ibadahnya. Sungguh senang sekali jadi seorang istri. Sungguh senang sekali jadi seorang istri. Bila selalu mengerti kehendak sang suami. Dadi nek suami kedap-kedep kuwi ibu paham. Bapak iki nek kedap-kedep njaluk apa ta ya? Oh paham ngoten niku. Anu malah sok ora paham ibu-ibu iki. Nun sewu, mulo bicarane sing kakung ki men betah nang omah. Nek nang pasar kondangan macak ki nek arep turu ya macak. Ibu-ibu nek arep turu sok macak mboten? Oh, segelem ya ngene iki ra gelem ya wis ngoten niku nggih. Nun sewu penampilan sak gelembe bapak kesel-kesel ngono ya malah le nanggapi piye? Pak ngelak kawek ki nang kono nang pawon nang tempat meja makan mau ya wis tak liwetke ngono kuwi bapak mau jane ya ngelak tenan ning nyaur aku ora ngelak aku ora ngelih untalen dhewe ngoten iki. Lah mulai harus gemati sama kakung nyen sewu ya harus gemati kalau ingin ibadah kita diterima. Yang terakhir doanya begini diamini. Duh Gusti Allah, mungkin jenengan mboten tampi posone ibadah sak jering Ramadan dateng tiang ingkang wantun kalian tiang sepuhipun. Jangan sekali-kali berani sama orang tua. Wa qadza rabbuka alla ta'budu illa iyyah wa bil walidaini ihsana. Pergaulilah orang tuamu dengan baik.
mimma ya balughon nang indakal kibara akaduhuma au kilahuma falatakullahuma uffin wala tanharuhuma. Jadi nek jawab gak apa meneh ki ora entuk wong tuwa. Mula nek iso wong tuwa ki dadekke bapakku rajaku, ibuku ratuku. Bapak raja, ibu ratu ki ra tau dikongkon. Tapi kebalikane saiki, piye? Wong tuwa dokon momong putu. Nggih mboten, Pak? Nggih. Lah niku urung iso dadekke ayahku rajaku, ibuku ratuku. Kula iki kek jaman sugenge simbok kula niku blas ra tau kongkon kula kali simbok kula. Insyaallah tenan ra tau kongkon ning kula kerep njaluk tulung. Oh padha ta, Pak? Lah makanya kita harus hormat orang tua. Hai manusia, hormati ibumu. Ya, musiknya wis direbut kono Mas Yuli. Kono semene dangteng-dangteng. Yang melahirkan dan membesarkanmu darah dagingmu dari air susunya jiwa ragamu dari kasih sayangnya dialah manusia satu-satunya yang menyayangimu tanpa ada batasnya. Pernah mendengar ini tadi yang lagu siapa? Salah Julianto. Wong aku muni iki mau ngono kok. Roma Irama ranang kene. Sekarang Mbak Ani ae, ya Mbak Ani. Judulnya adalah Keramat. Ya. Manusia,
Jadi ibu bapak nek jenengan kula niku wani kali tiang sepuh, ojo berharap sholat kita, puasa kita, ibadah kita diterima oleh Allah. Maka kita harus hormat. Ning mengatakan uf ah apa meneh kok gak, itu enggak boleh. Terutama terhadap ibu nggih, Bu nggih. Mulai ibu ya kudune nyun sewu nek diajak bapak, ayo Bu mbok nilik isi mbok lor kono maksude tiang sepuh mertua niku, ibu ya kudune jawab ya wis Pak yo tak terke. Terus tekon ibu, ibu ki nek jangan senenge apa? Bapak jawab, bayem Bu, ya wis mampir warung tak tukokne. Ngoten niku. Tekan gene moro sepuh jenengan aturke Bu nggo bayem jenengan insyaallah bakal dialem ya Allah. Nak kuwi dok mantu ki jan ngerti tenan karena aku ya ora bakal lali no. Sesuk kuwi tak weni kebon lor kono lho. Bayem kok jugil kebon. Niku terutama terhadap ibu karena ibu melahirkan kita. Nyun sewu, ada sahabat Nabi mengadu kepada Rasulullah, ya Rasulullah, kula niku gendong simbok kula saka Madinah tekan Mekah. Madinah tekan Mekah iki perjalanan yang tidak pendek. Itu kula riyen ngebis kira-kira 6 jam. Saka Madinah tekan Mekah. 6 jam ngebis mlaku gendong tekan Mekah, isih tawaf, isih sa'i, menghadap pada Rasulullah, apakah saya sudah bisa dikatakan mengganti jasa ibu saya waktu saya kecil? Rasulullah jawab, "Limu gendong Madinah Mekah, isih tawaf karo sa'i kuwi, ge iso nggo ngijoli sak serotan ambekan rikala ibumu nglairke kuwi." Padahal ge nglairke le nyerot ambekan ping pinten, Bu? Bolak-balik to? Nah, nek jenengan gendong Madinah Mekah iki gak iso ngujali kuwi. Mula nyun sewu, Bu, jenengan pun nate gendong, Pak? Ben nate gendong bapak napa ibu? Dereng bolo-boro gendong goleke kursi roda. Nyurung nggih pegah. Goleke tukang nyurung. Allahu Akbar. Nyun sewu ampun berani. Apalagi dengan ibu. Karena ibu itu tahu anak nangis, anak kecil baru lahir, ibu yang paling tahu. Nyun sewu, mula anak bar lahir niku wis seneng karo musik. Ini musik ora kaya ngene iki. Musik adalah detakan jantung ibu. Begitu anak yang bayi masih bayi nangis, ibu mesti lendekap niwo. Betul, Bu? Gendong ngeten nggih. Nah, itu karena apa? Karena jantung ada di sebelah kiri. Begitu oe-oe bopong krungokke musik, ces asi ibu keluar, ces dadi mesem. Bapak nek nangis, anak gendong ngiwo ana musike, ces ora metu-metu. Mula apa malah ngompol. Nah, air susu ibu itu lebih baik daripada air susu umum. Nutrilon, Bendera, Lektona, niku air susu umum, air susu sapi umum niku kalah apik, menang ASI air susu ibu. Maka anak yang lahir itu jangan dikasih makan selama 6 bulan kecuali ASI. Karena ASI itu mencegah penyakit lamur dan mangsur. ASI, tulisannya ASI, air susu ibu karo air susu umum apa endi Bu? ASI ki tulisannya ASI. Air susu ibu ki tulisannya ASI. Nek air susu umum tulisannya? Oh, mah cetake. Air susu ibu itu higienis, terjaga kebersihannya karena dibuka bila mana diperlukan dan tidak pernah lupa menutup. Betul? ASI kok buka lalile nutup ra ya cucuk pitik. Air susu ibu itu terjaga kehangatannya. Ibu hujan-hujan anak minta ASI tetap anget, ora perlu nganget. Tur merepotkan sing duwe plesir nang ndi wae, sorene resah disiapke. Karena saya belum pernah mendengar ada ASI tertinggal di rumah, ora. Sing paling hebat ki ASI ki ra ono sing dirubung semut. ASI kok dirubung semut, sing duwe trubu. Mula sekali-kali jangan berani sama orang tua. Kita merawat orang tua hanya menghantarkan kepada kematian, tapi orang tua merawat kita untuk dijadikan
orang kaya, orang berpangkat, anak soleh, anak yang berbakti sama orang tua, itu mendidiknya orang tua pada waktu kita kecil. Tapi kalau kita merawat orang tua, hanya menghantarkan kepada kematian. Maka tiga hal ini menyebabkan doa kita tidak diterima atau tertolak. Semoga tiga hal ini kita tidak ada dalam diri kita. Insya Allah, Allahumma.